jalanan kula nuwun sedaya panjenengan Ayo aja ngomong. sawa sinten kemawon menawi badhe lebet dalem pati. Mboten kinanten tapas. Ojo karo omongane Mas Lalet. Ayo, kira Mas. Oh, pacok. Masuk. Ayo, masuk. Sorry, Jalo. Ya. Dari sini lagi. Ibadah secacing bulan. Pemenang. Hei, ayo jenis-jenis itu maju ayo. Perkara dunia ini tak tambah tanggal 11. Niki. Den masela yang setal, den masela yang putra panjenengan Romo. Ayo pilipin karo Jarjit. Lan. Den masela yang setal, den masela yang setal. Putrane Patih Den. Lho kok nganti kowe gelut, kok pincing tangan nyupute putraku apa lan? Nek ngono bener kowe lan sing nyuput kowe to. Lho, kamar kok nalika 10 tahun terus sinten kenal ora dikamu nggih. Iya, menawi mboten nganti takane dipak-pak lho nggih, mboten dipun Kula niku mboten tamu. Kula niku ajeng gari nang Mas Kuwat nggih. Lho, yang setan. Sing duweni pamuasa kaya latihan sokoran. Iya. Lho, jas. Kowe iki sabira marang Damaruan apa Rama, Jas? Ora bisa, Jas. Sing duweni panguwasa kok lho. Mari biasane kuning kita iso tau. Mari biasane biru iso tau nek. Nggih, wong poso. Kok luput. Wong luput wajib tanpa pidana.
dina iki palungguhan prajurit Joko Lega tak copot. Nangis, aduh kok masih melas. Kok mulai kok mawas keren Damarulan. Melas, sakit. Damarulan, saya kepengin cuma ngomongin pacan Mojopahit ora. Begitu. Kamu ijek kerasan, nek tambahipun kesekerasan ngomongin pacan Mojopahit dados pekake mawon. Cap. Bener, kowe sing kerasan mapan ana ing kepatihan Mojopahit. Kowe dina iki kowe dadi pekate. Kira-kira kowe mesti sapa? Usul yen kok. Main wonten dadosan kados kanten pun sagah. Sanggal pengapunipun lapun kembali kalian. Bagian ngarit itu nganggo jurep dicopot iki. Sing nyawang ndak bingung anake sing ndi. Wis bingung bareng-bareng. Oh, tahun. Oke, ya Mas Bogo. Ulang. Nek rumah bicara, akeh 1 potong kopak. Ojo nganti kuru. Yen nganti kuru, semua kuwi. Untuk kuru piye? Sing ora iso kuru kene. Wah, iki gane repot ya. Kowe ta. Bro ki ajeng mleh. Gawean. Jarang mego mendung. Wih, saben dina kanggo gladhen ketegaran. Ojo nganti lemu. Nek nganti lemes. Ger. Jaran lemu kok ora entuk tegese piye, Ger? Ayo lemu mboten saged mlayu malah mengko kados aboten bokep ya, Ger. Ki ora ngarep kuliah setengah. Ngono doang. Patih lu gender kang minul yo. Titianku turangga utawa jaran. Kang aran jaran kore. Jaran kore. Aja nganti kok pakane sembarangan. Aja nganti kok pakane kelopot. Nek kok pakane kelopot iki tidak mencret. Ya. Pakane suket kolondono. Ini dong. Iya. Itu kolondono iki kok. Kolondono. Mestinya mapan ana ing pangejokan. Yes. Iki kok lali aja. Anjas maro. Mas.